Itu lho. Mulai. Lapo kok merinding sawanen apa piye? Oh. Ya. Saben bengi. Iya. Nyawang. Hai. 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 Nan. Dereng wayahe kok wis. Urung ya, Le. Urung. Urung. Kesusu pengen kesusu. Iya. Oke tekan. Neh. Tekan kandhane Neh, kok. saben bengi ya. Neh pokoknya. Ko. Kok mboten penak ngono Urung to? rampung ya. Kadani to jane iso mboten to? Iso ora tekan to. Jajal surip. Jajal surip. Misal Kene, gue rep. kene. Iki lho. Kene. Dono aja ning kono, kene. Kene. Kono. Gini lho. Ayo sayangku. Goyang lho. Iya. Ngene yo. Sayangku cinta. Ayo udang surip. Oke rep. Ayo. Sing kaya kuwi lho, Mas. Gue balaku kok. Kayak ngono kudu mau lho. Ora. Kadane kok. Dek wengke, sedina dek mbok pakakno terus kok. Dan lu ndang det. Dan tak tuk jeleng. Heeh. Jeleng ya. Jelek ya. Ya. Jelek. Jelek ya. Hei, jelek. Ya. Iso tenan lho, Mas. Iso tenan aku ki. Dan? Jelek. Pepanggara penak. Pripun Pak Dalang niki? Daret jeleng Mas. Piye piye jelasno. Jaluk musim piye? Ya go biadab. Maksudnya aku gak nggo tutuk. Yo ditabuh sicok-sicok no lho. Sitok. Ya. Tabuh Oh, sicok. saja. Yo pir. Berarti kabeh iki sicok-sicok ya. Sicok-sicok. Oke. Gamelan kok nggo tutuk. Nah iya. Yo. Ayo. Lek iki lho lek ana demunan lek. Cangkemmu. Maksudnya ngene lho. Yo. Piye Pak Komposer? Jelaskan Pak Komposer. Aku angger yoga ora padha mahasiswane ya ngene. Iya wong ora mahasiswa. Maksudnya ngene lho. Piye? Cah bagus, Nggih. cah bari. Kowe iku tak malah. Iya. Maksudnya aja tabuh siji-siji malah kaya wong golek anak dicolong wewe. Ngono. Lah maksudnya iku lho. Demung, Tembung. tabuhe angkat. Demung. Tabuhe angkat ya. Ya. Angkat langsung jleng. Paham? Ya. Berarti Angkat. Jeleng. Jeleng. Ya, oke. Paham? Adre mikir iku. Piye? Langsung kok kendang Piye bae. kok ya? Bantu nutang. Det. Lalu Diangkat. Jeleng. Piye to, Mas? Ayo, neguri ayo, tukaran. Ayo. Jare Mang takoni njaluk apa jare? Kone ku didekni kok. Yo napa kok Kowe angel? njaluk apa? Tak ngono karo aku. Duit. Tak sabar. Duitku di wong. Kedutang aku kok. Padake wong tipis. Ngono. Dedem tempat nih. Sik. Iso ora nek ora tekan ditak dukune. Kan. Piro wi? Pinten niku? Wih. Piro wi? Dah. Susuk. Lah iku susuk rokok iku. Susuk rokok kok denggo iki lho. Matur nuwun yo. Tiwas tawa SNK iki lho. Niku pun tetek 5 juta wae lho Pak Dalang. Ayo kandhane jare entek 5 juta. Ayo rek bener-bener kesel aku wes. Kesel kowe. Kentar uun. Kesel sih kan buat kejol terus kok. Kentar uun. Ya. Ketean apalan aku.
Stok habis. Ya. Lanjut ya. Terus apa? Yen memanjang Mas Dapin, memajang. Kok Dapin toh? Dapin ki masa lalu kok. Oh ngono. Iki lho, Wis sekarang. Mas Urip. Aku kena lo berdua kene lho, Ade pasangan romantis Pasangan ya, Mas. romantis. Alah, pek-pekan no, jengleng ra tekan. Ora apa-apa, penting ning omah tekan ya, Mas. Bodohku wedi aku wedi. Apane? Pikirane. Ngono sing cetok. Ya cetok. Sik ame Dik, mike sik. Ngene kene lho. Nah. Akhir ndang jengleng. Yo. Yen memajang. Dik, Dalem. kalah ayune lah. Akhir. Cemburu, Mas. Mantane jan cemburu, Mas. Salah gue. Model pin. Among karo janur kuning. Penak ini gitu langsung. Pen nek ora iso jengleng jajal nembang. Aku mau nembang. Wes to, nembang. Jajal. Wong ayu. Wong ayu, wong asu. Ora ngono ya. Sekarang iki apa? Ora piye, Pak? Ora sing kuwi. Sing piye? Sing teruse mau lho. Terusane iki to. Terusane to. Kembang. Aduh. Oh, kupinge. Kembang. Ya. Aja sini-sini to, mantanku ra iso Kembang nembang. wae. Sopo? Mantanku ra iso nembang sini-sini. Dang. Kowe aja sayang aku, Pak. Weh. Aja ketemu COD kan meh. Sembrono. Aduh tok sisane, Mas. Ayo kowe aku. Wes to. Aku. Satu kali aja. Pacitan. Goblok. Durung. Kembang wae. Sing apik. Katon. Ya wes turut ana wes sak senenge. Gunung. Alah. Oh. Wilo. Apa ya wes. Aku ae. Laris. Iku nganu lho, nggo tanggapan ping 3 mengarep lho. Oh tanggapan sampai si cok iki tok. Ora, iki tanggal loro tak job lho. Ora elinge mau. Iya. Iya. Alam sore tok. Iya. Ora apa-apa ya disyukuri. Alhamdulillah. Daripada kowe disyukurno. Iya. Aku malah disyukurno malah aku nangis. Piye cerita kene. Wiki lho. Mana Rebi. Kalau rokok kowe ndek apa? Ki ngono? Lho ngono kowe Wi. Lho. Lebih tenang ya. Kowe aja kaya iku. Iku sapa? Apa? Kono lho. Iya. Sebut sih sana. Moh, Mumpung sesuk di streaming. moh. Ayah, cepet. Lanjut. Nah, gentenan. Ayo sayang. Nah. Yang kowe yang. Ayo, kiprah kowe. Kasih tak warai lho. Tuku ketan ning pasar baru. Terus? Mantanku iki jebule ada yang baru. Iso kowe rip, iso. Bales story. Ora iso. Bales story. Golek ana. Golek ana Bales, terus. bales. Kulo. Wah, iya kowe. Mbok golek nek ndi kulo kisar gedang lho. Kisar gedang. Alah. Manuke nono. Aja. Gua malah pedot. Jo, stroke iki malah aku mulai. Sembrono iki. Yo, gentene un.
Suwan kowe ku marang. Panas. Ora suling kumendang swarane. Aja mepet. Aku mepet wong iki sayangku kok. Iya. Pacarku kok. Kowe adoh men iki piye to? Tak pepet. Pasangan tidak romantis. Ora Eh, iso. Dek, kita bulan madu ke Paris ya, Dek ya. Duite Ke Paris tak bulan madu. Mobilnya apa mobil? Maksudnya bulan madu nanti. Ayo Dek, kita bulan madu ke kuburan aja. Matar. Dek. Awet dhewe yang Paris nggawa Lamborghini. Lah nggo Lamborghini nek kono nggo apa? Aku nggo Lamborghini nek Paris lho. Ayo Dek. Kowe nganggo apa, Rip? Ayo Nganggo numpak, apa? numpak songkro ae. Dah ya Allah. Kita makan di Paris itu makannya spaghetti, Spaghetti Mas. hamburger, Hamburger. Kali pizza ya Mas. pizza. Wah, kowe mangan apa? Mangan apa? Aku mau jaman apa? Mangan boto dak wis Dek. Alah, ngene iki kok jere cinta. Cinta aku sini cinta. Cinta banget aku sama Ora kamu. romantis. Terima aku apa adanya, Dik. Ramas, mangan cinta ya ora warek kok Mas. Ah. Lho, kowe Gak jung warek. mosok lah marah warek. Ora aku mbok pakane cinta ngantek kembung. Dekku manjutan tak nek kowe ngono kok. Kapan? Jadi rembug. Kapan 5 juta? Walah, gur metu 100.000 mbok ijir. Jo ngono kowe sayang. Kowe biyen mantanku terindah. Yang terindah ngono ya, Win. Ayo neh yo lanjut. Monggo. Sore Pak, ndena. Urip. Panas udan panas. Panas udan panas. Panas. Aling-aling. Capek. Yo. Gunung. Ae. Nah iki lho rep ayo rep kowe rep. Apa? Ora apa-apa wis. Oh. Sopo iki sopo aja tukaran Wah. usah. Bari-bari. Tak goreng. Mut. Ya kintenan. Lho kowe aja ngamuk yangku ah. Apa kowe ra trimo gitu kowe? Ayo. Wadon saraton. Tulet tuli kepenak kuning. Aja lali ngono ning kono. Minum mane banyu rene. Yo ditayuke Mas. Perwati dan Pridai. PWD. Yo. Yo, apik sing ndi? Beksane. Yo.
Yo, kira masker. Masih bersama Laksono Laras Indonesia.